Dados resikonipun tiyang ingkang gesang wonten ing Kacakra Gusti Ratu Jimat. Purun boten purun. Sunggar Baka sawiji badhe dados pangananipun ingkang sinuwun Prabu Baka. Lugunipun kula menika meri kalih negara liya. Para kawulane saged urip para negari ingkang merdika lan para pimpinane, para pejabat negara. Pimpinane praja bener-bener ngatekke marang penandhangi para kawula, nanging paling grembyang beda kalih negari ing Kacakra iki. Para kawulane pendak dina dikupeng karo rasa was-was kang sarta sumelang. Urip wonten ing negari ing Kacakra mriki kaya dene ancik-ancik wonten pucuking nering. Sisip sembire luput katuranggane kejatah dadi panganane ratune utawa pimpinane. Kula menika ngantos gumun setahun jeneng serendeng. Kok enek ratu, enek pimpinan modele kaya Prabu Baka ingkang semungah sesongalan. Mboten namung mangan para kawula, nanging nek gawe kebijakan, nek gawe aturan yang salahke para kawula. Napa wonten tinane sawah omah kebon niku sing tuku niku kawula. Nek ora digarap, ora ana gunane jroning 2 taun niku diambil alih lawan negara. Wong nabung duwite dhewe. Nek 3 wulan ora ana transaksi kok bakal ditutup, diblokir karo negara. Niku kawontenanipun negara ing Kacakra. Kula niku nganti brebes milih yen to nyawang para kawula ing negara ing Kacakra. Pimpinan kawan para kawula niku prasasat kaya dene timbangan wonten jumlah. Sing sugih saya nemen sugihe. Sing marat saya nemen leh nete-nete leh keserakat. Kaya entek kula nangisi kahanan wonten negari ing Kacakra. Rasane para pejabat, para pimpinan ingkang mapan ing negari ing Kacakra menika ngangge ngelmu wagedual. Wagedual kuwi apa iki? Wagedual menika ngelmunipun para pimpinan ing praja ing Kacakra. Wagedual ora ngasur, ora bantah, ora slop, ora seranda, ora minyak, ora solar, waton kala, ora saling didagrak dening para pimpinan negara. Kaya ngoten niku trenyo raos sing manah kula. Mila kula titip dumateng anak kula lan bojo kula pamit mati karengan samangke. Aja nira-nira. Samara pangoreng somo sinuk moyo witah yo hingat sepi siripan tolenging kabu pambukaning warono aja kencing ngamuk kang minangka dadi mangsane ratu ing Kacakra Prabu Baka. Aku sambukan lawan anakku Bima ya anakku Bratasena. Dina samangku gelem dadi sulih sarira tegese. Gelem dadi wakile Demang Ijrapa minangka dadi panganane ratu ing Kacakra. Ampun Gusti, ampun ingkang putra kula mawon. Kula mawon.
marang keslametane anakku si Bratasena iki. Wis saetung kanthi jangkep tak triti kanthi hormati. Dina samangku wis wancine para kawuling negara Eka Cakra bisa ngrasakne urip ana ing negara kang mardika. Atine iso ndadekake bungah ora pendang dina duweni rasa was kang sarta sumelang uga kuwatir merga samangsa-mangsa bakal dadi panganane ratu ing Eka Cakra. Anakku Bratasena wis yoga ing diri gati minangka dadi dutaning kautaman lan keadilan. Semata-mata bakal dadi panganane Prabu Baka ning Bratasena wis tak weling patine Prabu Baka pasrahne marang anakku lanang kowe aja kuwatir. Ya iki aja kuwatir. Yo kala Pandhawa miyok gumulung nanggung siring sata Kurawa tanpa kongesa katite ditemangi Jarapa bener pangandikaning Babu Mundi Talibrata aja gedhekne rasa kuwatir marang Bratasena. Bratasena wis iso ngukur marang kekuatane ratu ing Eka Cakra Prabu Baka sing kulino mangan daginge manungsa. Upama tanpa ing Pancabaya aku tumeka pati saka tangane Prabu Baka. Ibu ora bakal nangisi lawan aku. Mergo matiku bebela marang bebener kang sarta kautaman. Bebela marang wong pirang-pirang. Orang soro manggolo lilanana dina samangku aku sing bakal dadi panganane Prabu Baka. Aduh, Raden. Manuta kelawan aku iki menggobak kali sumobrak padat mendung ingkang nglimputi praja iki Eka Cakra. Sinartan sembah Gusti Bratasena. Apa Prabu Mundi kowe budal dadi panganane ratu ing Eka Cakra. Aku njaluk pangestumu yo. Sok glogok banyu mejun paribasan. Pangestune puni bulu muntur kawan jeneng sira merdikakno negara Eka Cakra iki yo nggih.